Yang dok cuma nengok sesarengan okay. Kalian lejar penggali wonten gubuk asmoro. Iki mau sampean ngerti to. Pripun-pripun, Pak? Senggake bocah-bocah nene semangat mung ditawani sego goreng. Oh, ngoten. Heeh. Nek sego gorenge ditokne jam pira? Jam 10 ae aku ya ngono. Dilengkas kopine ya metu. Ya, kopine ya metu, kita. Ndak apa-apa. Lajengaken nggih, Pak Tris. Ya dilajengke to, Cahayu.
Gewonten capeng gunung sedarkan lejar kali. Ada Angelo iki. Ayo ayo ayo. Nyatu yo rusak tenan. Bocah iki ket mau sore, panjake jan sepite los. Ketek jamune cocok. Jamune cocok. Apa apa dot kemu jamu dot? Kejulinu. Jamune kejulinu. Ya dilajengke. Sakere bisanya. Oh. Toga je toga je toga je. Mau? Ah. Sing jaluk iki mung Mbak Inal Inul lho. Sinten? Mbak Inal Inul. Mbak Inal Inul sing iki lho, Pak. Bu Inal Inul. Maksudnya engko request-e Bu Inal Inul. Wong teko wonge. Iki ngene. Bu Inal Inul iki piyantune wonten wingking, Ibu Romelah rombongan nola. Ola ola. Heeh. Wonge teko, wonge teko. Wonge teko. Wonge teko. Tenan oleh grup iki iki jan tenan ae. Aja sampe kendor. Ya, diteruske. Sakere bisanya. Ah, jos, meh.
pancen yo mojil. Kayak ada anakin ceritanya. Woy garapani mojil ini karo sampean ini yo kasar. Kadang ada kalane lembut, ada kalane kasar sithik. Gak dadi ngopo.